sesarengan Cindi Laras. Sewantenipun Mbak Riri ngomandeng Radio Siliwangi FM dalah Radio Batavia FM. Wahana bayi ingkang kepareng mengudara wonten telepon Bapak Sugiri DMS Paweling
Nadyan adoh rasaku tansah sumanding. Nyoba salah siji. Rina wangi aku mung tansah ngenteni tanah pangkatan hidup tetesik tresno satu dadi taline atiku kangen sehanandeng kasmaran. Wong kuning ka bang jroning atiku asihmu kang grenggani dadi usedane aku kang nandang pronton lilanono saged ring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimin tuna. Selalu berkata serahkan motor telepon beku sekinding sinarangan karawitan Cidilaras. Berikan makna joget. Seleramu kang dadi mani ing kalbu pindarana kang katon malila pamelingku iya tansah eling nadyan adoh rasaku tansah sumanding.
duet kali Mbak Rini. Monggo Mbak Rini. Yo Nduk Rini. Areng ngadeke larang meneh ya ra sida aku nek ben. Akerek wani ora. Monggo kemar juga tonton perno sekitaripun. Ayo Mas. Digayengke wonten dalem bawa sebumi. Aduh manis nalikane sepisan ketemu aneng prana kene adoh-adoh dijogete kene Mas Jul nyedak kene ora bisa lali kangen ning atiku kaya ngenteni tekamu ya Mas ya muga-muga Gusti tansah amaremna dadi srana kusada lara asmara Woyo-woyo ae. aku ngenteni Ayo. margane Buka sithik jo. manismu kapan aku bisa nambani rasa kangenku Sesarengan dilaras. Sugeng pitanaken Pak Enandang, Mas Mul sing ditudian oleh Perman Gemolo dalam sukres wontening Busan Karangmalang Sugeng munggah Mas Gareng dalam kanca-kanca wontening Denar Najebri sugeng alaras. Mas aduh wong mandhe nalikane sepisan ketemu aneng kono kae kawang-kawang angel dialeke
Anggenipun ngayahi tugas dados wakilipun rakyat ing Sragen. Mugi-mugi dipun tresnani kang warga masyarakatipun. Luwe becik patenono timbang perpisahan rin yang sulistya kare wangi tamudono marang kula warga Pak Lurah. Mangga. Nabian bos lingsir, biasa aku isi mampu. Masuk Mas Dino. Mongko kowe bocah gunung, nabian bocah gunung. Sir. Lari. Mas, gandeng kuwi boloku rene yo. Kowe gak nyawer neh. Engko sabar. Ya engko jam 3 kok ya. Jam 3 selak mudar no lampune. Nyawer kok jam 3. Mau njaluk laku rung dikeki no ndek awanmu. Ka ngamen loro njaluke. Aku dijaluki sesideman ndek mau awan wis kok. Padha wae tapi sing tumbas kan Pak Lu anu. Padha wae. Oh padha wae. Ya wis nek ya nek yo 100 nek padha ya. Padha. Urip ana kutha kowe tak tukone awas isine Asil apa wae latihan sesiden iya ser kagem Pak Eko pinangka jambi sayahipun mugi-mugi angelipun ngomong warga Sragen pinangka wakilipun rakyat Sragen dipun tresnani kaliyan warga masyarakatipun. Cindelaras Sugeng pinanganten ingkang wonten kemala sing dudian bedang motor Mas Pul. Luwe becik patenono timbang perpisahan kang Yesus isya tane wangi samudana marang kula warga kadang yang yo liwat kinjane mongko kowe bocah gunung lenatyan bocah gunung ane ing jatuh tak gunung dan mamrung rupo nganti pinjo Rin apa Mas aku jane lagu selingkuh iki jane gak ngapalke. apal
Sirian. Sirian tenan. Selingkuh terus dadi rondo barang aku moh. Sirian kok rinaku. Ning gandeng karo kowe ya tetep tekati kok selingkuh kok ya, Dik. Ah, mbok iya no. Ya. Urip ono. Awas. Ya, ya, ya. Solo kotok ja. Tasih sesarengan karawitan Cindy Laras kagerak ngasuk live streaming Siliwangi Batavia FM live streaming video syuting CMS Diva Audio Sound System tasih wonten dalam pun Bapak Sugimin wonten Inferno Jati Tengah Sukodono Diva Sound Sekolah Alas. manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu saya bisa ngontoke jantungku Yang dari Jakarta monggo pindah Aceh. Sugeng yang dari Kalimantan, Sumatera, Mbak Mariati. spesial Kakang Budaki Artun wonten ing Taiwan. Sugeng midhangetaken Mbak Esti wonten ing Hongkong. Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu saya
Matur suwun Margareng. Goyang yo. Yo basa yo. Iya Mas Suci yo. Kadang tenan
yuk. Mudun kene yuk. Ya, kene. Tompo ya. Kene Mas no, ada kene ya. Lilane kowe pamit lunga
sapa kuwi anake sapa aku isin dadi sawang tangga apa nyawang aku emoh napa ra kelingan janjimu Sindel laras wong salah ora kelem aku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah mripatku wis ngerti sak nyatane aku wis salah golek manahku dhewe tak tandur hati jebul kule malah suka
sugeng midhangetaken disoting Mas Darman. Wong salah ora keleng aku salah suwe-suwe sapa wonge sing betah amripatku wis ngerti sak nyatane kowe celak golek manangmu dhewe tak nandur pari jebul kule malah bareng Cinde Laras Gong Picilan gongnya balapnya Indonesia tasnya sinaran Cinde Laras Batavia FM wahana baru Siliwangi Diva Mas Kecil tansah ngalamun Mbak Wilis amarga mikir sing gedhe dhuwur dasar ayu kasuryane semone gawe bingung Mbak Wilis Bunda Kerton yang ada di Taiwan punya sayang yang tak rasa saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk jambe sesuk nek KUA Cinde Laras Gong balap 2500 cc Tangkanton Mas Gareng bergoyang kursi balapnya ada di mana-mana asik Mbak Rini ngomong hatiku tansah ngalamun mergo mikir wong sing gedhe dhuwur dasar nonong tatoke sembane saya gawe bingung
Mbak Weles Mas Gedit saya suwe tambah tresno rena wengi nandang rasa trenyot ngangenku iki muga antuk jampi Sebaron Mbak Lilis, Mbak Delak yo. Monggo Pak D Muji. Ajudane Mas Eko. Ayo karang larunane iki joget ora ayo. Ombak segara mung tansah ngelingake nambahi saya gedhe nganti kepati-pati asik andaikan sayang saiki bisa menulis kita akan selalu memandu cinta hatiku sedih hatiku sayangku saiki isih ana ning kene kita akan selalu memadu cinta bunga hatiku sedih hatiku hanya dalam mimpi asik
Kina monggo katur. Kagem sedulur kula Sinarawenti Mas Kedit gandeng rasane tak nyanyeke. Mbak Giarto sembrangkaten yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren aneng jaga kebak tulisan ring warna abang tondo isih prawan kae nyimpen banget nganti besok masuki menora lali aku buka kae kebak tritori tengah-tengah bengi nganti kakak rino Gubuk Asmara kagem sedulur kula sing tak tresnani Mas Kedit mbela Mbak Giarto wonten ing Taiwan. Taiwan. Heeh, Taiwan. Mbak Giarto, Mami Ase, Mbak Esti, Mbak Mariati, Mbak Menu, Mbak Ani. Matur suwun paketan Mbak Ani. Sindelaras JMS Diva. Yen lewat aku kelingan gubuk kairi biyen tanggolaren aneng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan pancen ayu tenan nganti besok rin aku ora lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti cacat rino Gelang kalung kagem mungkasi kula sak kanca Cindelaras. Mbok bilih wonten kalepatungan sak kanca Cindelaras dalah kru JMS maupun sound system dan sekolah Diva Radio Siliwangi. Yo.
kelan kalung sing tak tampa angelingake jamane semono analika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan ben dina iya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun amang ora kosong urip ana gunung bunga susah dilakoni ayang rejeki Gusti sing maringi tutup ya kelang kalung dadi saksi muga sliramu ra bakal idrani wiwit donya nganti akhir dowo maneh sing tak pikir-pikir